pupu sing nelongso kalian Mbak Rara Banyu Bening. Lan derek mangayu bagusnya dumateng Mas Barada Panji Bimantara lan Mbak Amelia Putri Ramadhani AMD kang sampun kaejab kebulakan kula walenjang mugi-mugi dados keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Monggo rencang-rencang Pramuladi mai badhe derek nyuwun lagu tawi badhe nyawiji kalian Banyu Bening. Aku Rara. Gak mau Tasya. Aku kan Rara. Ulangi. Keneng apa sifatmu saiki wis beda. Ada cicak Kowe lewat. ninggal ke aku menting ke wong liya. Iya Mas. Apa rasa tresnomu saiki wis sirna kaya lumut neng pinggir segara. Mbak Rara goyang Mbak. Sesening jero dodo pancen larakake arep kepiye maneh kowe wong ra duwe aja sela batinmu marang kahananmu rames bubu sing rasa tresnomu arep Apa iki satenane aku sing jawabke siramu beda asih beda pari prasarangga lintang ingkang koso kowe Aduh sakit. kau loro marang Ayo, Mas. tresno. Iki wis salahku pilihane wong tuaku sepurane wis gawe lara hatimu. Banyu Bening. Iya Mas. Banyu hening. Abang kurang Icik-icik ande asalale. Dudutan. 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 keneng apa sifatmu saiki wis beda kowe ninggalke aku menting ke wong liya apa rasa tresnomu saiki wis beda kaya lumut neng pinggir segara. Ayo Bang. Sasening jero dodo pancen larakake arep kepiye maneh kowe wong ra duwe
banyu bening mugi-mugi Jee. tansah sukses selalu.